Nggih. Nggih kula wau klemi sosolan nang omah kuwi wis diparani. Jane omah kula mung lor kono mung tangga nduplek iki wong acarane jam 10 paling kok jam 11 ngoten. Sir kula. Nggih. Namung mboten ana napa. Wong iki nek keburu-buru nggih kados ngeten iki. Nggih. Sami kalih panjenengan nggih. Ayo to jam 8:30 wis siap tang teng tang teng. Nggih. Dek ringas timen pas nang gone bolone apa piye? Bence niku lak bolo sampean. Yo. Bence. Nggih. Panitine selanada. Yo. Cikrak. Nggih. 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 Bolo kalih kula plek nek nang kene jane. Kanca sak apa-apane. Ora iso nek iki aku wong kene ora enek wong mendem Mas. Dhewe Ustaz Kyai iki. Kene iki ora mendem. Ora eneng. Nggih, menika dipun sengkuyung kalian sound system ngendi iki Mas? Bintar, Bantar Sragen. Abene ya Mas Bence iki, abene ya melu kuwi. Ya pancen ngendi-endi dilajahi. Nggih. Nggih. Makaryo sarengan karyon selanada campur sari ringkes nggak yang akan suasono wonten kalenggan giang piniji dempen pun ditimbali yang ngelo sepisan nggak iya ayo goro-goro kirangan kaya nggih panjenengane pun para punden, para sepuh pini sepuh kula sampun pikantuk sasmita kepareng nglajengaken titilaksana ingkang rinantem atur pangayu bagyo harjo. Awit menika panjenenganipun Bapak Joko Saptono sak sampunipun niki pun di ajeng teng Karanganyar karnaval. Lah kanthi menika wekdal katur panjenenganipun Bapak Joko Saptono keparenga angaturaken lumadining tata cara atur maneng rama pangayu bagyo harjo. Saking panjenenganipun Ibu Sinah minggahing putrah kulawarga ing wasana wekdal sasana miwah panyura swara katur sak cekapipun ing wasana sumangga bapa Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pinisepuh, sesepuh, aji sepuh ingkang sanget kula beteni. Para tamu kakung putri ingkang kula hormati. Keluarga ageng campur sari selanada ingkang kula hormati. Para muda tumaruna dusun Banaran ingkang kula tresnani ugi kula banggaaken. Langkung-langkung kunjuk panjenenganipun Bapak Hadi Kemis kalian Ibu Harsi minggahing baraya ageng saking dusun Banaran RT 02 RW 18 Jantiarjo Karanganyar ingkang kawula hormati. Saderengipun nyuwun pangapunten ingkang agung awit kula kumawantun cumantuk ngadeg wonten ngarsa jenengan sami gempil kamardikan nikas wacana kalanipun panjenengan sedaya nembe sekeca wawan sabdo. Awit nuhuni menapa ingkang dados pamundhutipun sedherek kula sepuh Bapak almarhum Karya Paimin sekalian Ibu Sinah minggahing gutrah kulawarga kinen matur.
Namping saderengipun kula lajengaken anggen kawula matur wonten keparengipun. Sumangga panjenengan sedaya kula dherekaken saha kula nderek ngunjukaken raos puji dalah syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Awit sedaya peparingipun kenikmatan, kesehatan, kesempatan saengga panjenengan sedaya saged makempal manunggal. Wonten dalemipun Ibu Sinah minggahing keluarga kanthi kebak ing kabagyan. Engkang sepisan Ibu Sinah minggahing keluarga ngaturaken wilujeng rawuh, wilujeng siang menggah kerawan panjenengan sedaya mugi sekecak nalenggahan ngantos paripurnaning pawiwahan ing siang punika. Jangkeping angka kalih wosing gati siang punika Ibu Sinah minggahing keluarga ngunduh mantu. Hami waha putra margya siwi ing putra kakung ingkang anami Bagus Sutaryono ingkang sampun kalampahan anjatukrami kalian Roro Ayu Rida Lestari putranipun Bapak Hadi Kemis Ibu Warsi ingkang bidalem wonten ing Banaran RT 02 RW 19 Janti Arjo Kabupaten Karanganyar. Dene ijab kobul sawis dan panggih sampun kalampahan rikala dinten Rebo Wage Surya 13 Agustus Warsa 2018. Jawit pikantuk nugrahaning Gusti ingkang Maha Agung tansah manggih rahayu wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa-punapa. Mugi-mugi ing tembe temanten kekalih ingkang badhe lumebet wonten ing Wibrayan Agung dados keluarga ingkang bahagia, keluarga sejahtera, keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Allahumma amin. Atur salajengipun Ibu Sinah minggahing gotrah keluarga ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami dumateng kadang sumitra tangga tepalih ingkang sampun sabiyantu. Bot repotipun Ibu Sinah anggenipun ngunduh mantu. Ibu Sinah minggahing gotrah keluarga boten saged atur piwales punapa-punapa. Saketipun nyuwun dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi sih kadarman panjenengan dadoso amal kesaenan pikantuk leliru ingkang satraju. Bapak Ibu ingkang kula hormati wonten ing siang punika anggenipun ngaturi panjenengan sedaya sampun tebih karancang celak karacik ing sedya mugi dadosna syukur nane penggalih panjenengan sedaya. Ewa semanten dumugi tumapaking damel Ibu Sinah minggahing gotrah keluarga mboten saged caos palenggahan ingkang sekeca saha dedaharan ingkang miraos pramila mugi diagung ing pangaksama. Sagung para tamu ingkang kula hormati mbok bilih mekaten lan semanten ingkang saged kawula aturaken kathah kalepatan kekilapan mawantu-wantu kula nyuwun pangapunten ingkang sak tulus-tulusipun. Panutup ngatur akhiru kalam wabillahi taufik walhidayah walidho walinayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal katur sederek pambyawara. Nuwun matur.
paripurno lumadining tata cara maneng rama atur pangayubagya harjo unjuk dhumateng sagung lenggah kakung kang sarta putri ingkang sampun kasariran panjenenganipun ingkang kenormatan Bapak Joko Satono. Kepareng nglajengaken titi laksana rinacik nggih putu pakurmatan. Wondene ingkang hamur makani wonten ing giyang pinici Bapak Joko Satono sekalian ibu. Ingkang sampun kepareng jengkar saking sasana Palenggan tumuli dumateng palenggahanipun Sang Sri Pinayubagya kekalih. Kanthi menika ing mangke badhe kapundhut gambaripun kangge pangemut imut ing akhir dewasanipun. Dek jamané aku dadi manten iki lho, Le, putune apa nyang anake. Dene kangge kelajenganipun ringgih saking kulawarga ingkang saking Janti Arjo. Keparenga jawil jinawil setunggal mboko sawiji nyaket dumateng palenggahane Sang Sri Pinayubagya kekalih. Kasuwun barokahipun ngenyo badhe lelumban wonten baitaning Brayat Agung. Mugi tansah pinaringan dening Gusti Rahayu ing samudayanipun. Kanthi menika salah setunggalipun saking penderek saking Janti Arjo keparenga jawil jinawil kanca rowang putu pakurmatan. Kanthi menika sinengkuyung sinarengan kalian selanada kangge panglipur dateng sagung tamu. Ingkang sampun sowan ngabdiantara wonten ngarsa panjenengan sami ingkang anganti napa Bu iki penyanyi apa waranggana gen dikenalke MC. Monggo Mas MC katur. Oke Bro, siap Bro. Ya, bisa. Boleh-boleh saja. Ya, silakan. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah la haula wala quwata illa billah amma ba'd. Matur nuwun panjenenganipun Ki Pambyawara Lebjo Panyandra. Sawetawis sampun kepareng ngaturaken titik laksana pahargyan wonten rahina kalenggahan wonten studio setunggal. Sawetawis wekdal mirunggan oper handle wonten studio kalih ing ayun sampun pun aturaken menyanipun Ki Pambyawara Lebdo Panyandra. Pinanggihan kepareng kula sapri kanca ingkang arupi paguyuban Jawi Adiluhung nun inggih campur sari ringkes selanada. Merwakani atur mbok bilih kula sapri kanca caos panglipur wonten rahina kalenggahan. Mugi prawa madya musana tansah manggih rahayu wilujeng kalih srubeda. Niringi sambi kala langkung kepareng aturaken wasilah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jawab tamu kompak sedoyo siji si gelem jawab ning celengit mega nek gelem jawab yo sing sae to. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah yo sing apik rumangsaku weton anggere nglangon ini. Jawab iki sing jawab sing apik. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngoten nah. Kaya nang saya kaya buwal jinah iki lho nek jawab iso pas penake ra jamak. Aduh aduh. Alhamdulillah Mas Mas Man kondange Mas Bence iki rumah saku rek yo ngundang tamu kadoe ram. Nggo penyanyi kroncong lho, Rok. Oh, Non. Alah tenang mawon iki kula bagi njih. Wekdal mirunggan saka Parisko sinawung paksuban campur sari lingkes selanada. Mbok bilih samangke para madya wusana tansah manggih rayu lujeng sawetawis ugi andhasa panglipur dumateng sandhyaning para rawuh rikalenggahan. Ing ayun sampun pun aturaken menyanipun Ki Pambyawara kepareng selanada hangan ditri hanggo widuwati. Mbok bilih langkung prayogi supados kula rumaket anggen sakadang caos panglipur mboten wonten awonipun. Setunggal mboko sawiji widuwati kepareng kala tepangaken sinambi
samangke asma ing kula sebat daya-daya keparenga gejejer wonten ngarsa handika para rawuh kurut saking kepiring kidul piyambak nggih widowati mijil saking laladan Sragen Asri keparang kata ben kewalon jawab ning jawabe rada nyelekit ning ati ning ora dadi ngopo wong kuwi termasuk ya kancaku ya balaku nggih bolosul nggih paring asma Dyayu Mega Iswara mijil saking laladan Sragen Asri wah nggih Mega Iswara Ronggeng saking Sragen ini ngejejer ya kok aja mbok tekep wae kok nek mambu sopo ayo kubancaan megawee sopo ayo kubancaan megawee sopo ayo kubancaan kok gak dienut-enut lagi setunggal widowati keparenga daya-daya sumusul mbok bilih wonten ing ingkang sampun lenggah wonten ing kepiring kidul lah tak kira mau ki ngantene ya rok lah pas gon kuwi sak monor nganten kabeh iki apa nyat iki kita anu nikah masal apa piye aku bae dudu nggih widowati mijil saking laladan Klaban Mojokerto wewengkon bumi Sukawati Sragen Asri nggih tasih timur terus ya ayu lumayan nggih kena nggih tes-tes yoga-yoga nek pun bar nggih monggo paring asma Dyayu Ayu Wijaya wang ngeri roh cilian mbak kakung ngeri ya melu guyang guyu ayo apa ya jeting mau biar wang saku dek alah jeje tenang mawon mungkin kalau bagi setunggal widowati ingin minastan alhamdulillah menikong gawan sem gawan katok ipun mas Bambang gawan katok kota orang katok kotake katok-katok ngono lho wis diganti nggih alhamdulillah ingkang lenggah wonten ing mriki kok mirsani terus ingkang menika napa nun sewu panjenengan kira-kira pangkling napa kira-kira jenengan iku ngrasani ning ketoke ngrasani we sing lor dhewe ke nek nek sing lor dhewe ke linggih nek mateng ya lumayan ngoten napa nek entae niku rada ora menak ngoten oh entae pripun alhamdulillah cocok nggih ning lowong niku diopeni kalih tiyang mriku sing openi lumayan bagus nggih niku ra mbiyen-mbiyen rada suloyo sing pas petruk nggih sing lanang niku termasuk entuk berkah nggih to nggih sing lanang sing wedok termasuk entuk berkah nek Mas Bambang oh alah nggih Mbak Esti monggo keparang sowan ngabiyantara monggo daya-daya sumusul ayo ditemoki apa rumahsamu kok cepakan wong mendem mangsane nyat yo iya nggih wedal mirunggan trihangga widowati sampun kepareng kejejer kepareng daya-daya enggal kayatan narbuka lelagon ingkang jumbuh kalian swasana sinawung kadang-kadang campur sari ringkes sela nada ing pramila ngaturaken mlijung lenegah kanthi syukur nenggalih ngantos titi purnaning pahargyan nuwun matur sembah nuwun sela nada Mas Wayot Mukti Audio Sound System saking Bantar kagunganipun Pak Carik Bantar Plem Gadung nggih video syuting GMT gambarnya sangat jelas
harga bisa dipangkas saking mojo gedang. Thank you.
Nggih, tar buka kepareng sampun kanca sawanipun Trihangga Widowati sampun kepareng katur kanthi lelagon tembang kangen. Mugi samangke purwa madya wusana tan samangke rahayu wilujeng kalih surbeda niringi sambikala lan ugi anginipun temanten kekalih gebyur wonten madyaning babayan agung ngantos dumugi kakan-kakan lan nining-ninen. Winastan saged mujudaken warga ingkang sakinah mawaddah warahmah widini widunya wal akhirah. Amin. Allahumma. Amin. Mas MC. Halo. Olehmu kenalan mau kurang. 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 Apa kupingku ora krungu apa piye? Oh nggih, sing pundi sing kira-kira kinjen kirang pas? Panjenengan dhewe. Oh, nggih, nggih. Soale ngene, Mas. Nggih. Kuwi wong ibu-ibu kabeh do ngrasani. Nggih, tas pundi? Wah, MC-ne bagus timen, lucu, kapan-kapan arep nanggap. Oh, ngoten. Lho, ngono. Yeah. Mula ya kuwi dikenal ke sisan. Pajik kurang mau. Kandhane dalem bagus, katokku tak unjukke saya. Nah, kandhane. Wah, MC-ne gaya. Kandhane. Kowe ora babakan gaya niki kok, Pak. Critane niku Mas Bambang ngebel. Ayo, Mas, wis diacarane ndang cekat-cekat. Oke, kula ngoten. Nyaut nyaut katok. Les. Sera urusan katoke sapa-sapa. Kula nggo bleng. Lah iya. Aku anggere mlebu kok mlotro. Katoke bojone. Anggere mlebu kok mlotro. Katoke bojone. Aku mau meneng mburi krungu rasane-rasane ibu-ibu kuwi. Wah, MC-ne jek apik temen lucu. Nggih. Apik. Mboten apik, Pak. Sae. Kula ali, Pak. Oh. Ngene. Nggih. Eneng mburi dirasani. Ya. Jane upama MC-ne iki ngono kuwi upama anu ya apik banget ngaten niku. Upama campur sari liyane. Oh nggih. Kula nggih tetep anu nyat niki, Pak. Anu. Monggo, ya sepining swasana ngendikanipun Mbah Citra Rebu. Alhamdulillah Mbah Citra Rebu ngrasani pisan. Ngrasani ngene. Walah, penyanyine kidul iki paribasan enek klopo kok ijek gemantang. Lah dos putih to, Mbah? Durung apa-apa kono wis goyang ngoten niku. Napa nggih kula kuwowo, ngoten tenang mawon. Kuwowo, nggih kula caos obat kula, Mbah. Tenang mawon. Kula niku ndi obat sekali diunjuk langsung. Ah. Nggih esuk diombe. Sore niku ampun krasa kok Mbah. Nggih. Monggo sowan Widowati ingkang mijil saking laladan Sragen. Lah, ayu-ayu men ki ada ngapa, Rok? Oh iya. Lah, karo penyanyi ku rek ayu-ayu iki. Lah marai kuwi engke sing ngrasane ya kuwi engke, muda-mudi kuwi engke, Mbah. Mula kan nurung krungu sapa to. Oh iya, Dik. Alah kuwi iki lalenmu kaya ngono. Asma kula Didik Kulina Memongso Wanita ya nenek kira-kira awan iki piyai kentawa. Nggih. Monggo Dik Mega. Runggeng Menakwati. Sego kok. Lek ngombe iki kocikan. Eh? Lek ngombe iki jek engko. Oh, wis jek engko to. Maem sik. Ya, 4 sehat 5 sempurna. Iki kan bar dahar, bar dahar kan mimike koyo ngono mau kok. Heeh, pakmu mak bledeh hari. Aduh. Sing bledeh abane lho, Mas. Mak bedunduk enake koyo ngono. Nggih. Kowe tak tuntun wae. Nang kono to? Oke. Yo. Mik mak. Nggih ora apa-apa, umpama iki dipadhake kethek ora apa-apa. Umpama aku dipadhake kethek ora apa-apa mongko mboke. Ora lho, Le. Oh, piye? Undi, Pak? Walah. Oh, ki anak. Anak-anak karo kene to. Ayune raja. Ayu yo, Mak. Pintere rek yo maem dhewe. Nduk, mumpung lawa iwak, Nduk. Walah. Lho, kok mumpung lawa iwak lah ben dina iwak lho, Mas. Kena yo ayammu mbok tukokne Pak. Mboten mungkin Pak nek kaya ngene iki pomo ki hari anake Mega. Eh? Mboten mungkin Pak. Kok iso mergo napa Mas? Lah wong raine wayune kaya ngono kok anake Mega.
Lah terus anak ke rumah sammu gak ayu ya? Mega ya anaknya teng omah ora kopen blas kok. Kok ya bener kandamu to, Lek? Nggih, monggo diaturke jumbuh kalian swasana gandeng menika katemen kula. Pas suka to dahar. Sik-sik mesake sing nyuting. Heeh. Yo. Iki penake ning endi ya, Kang? Ini sik wae sing nyuting ben kono. Nah, ngono. Mesake Bu Waljinah kok yo. Bu Waljinah metu rumah saku bedeteng wae iki. Halalah. Bedeteng silete. Pintere bencai golek bojo. Eh. Woi. Dudu yo. Lah sapa? Wong kuwi dulure kok yo. Mas Man Pence, tunggale ijek ora? Arep ngapakno? Kuwi iki tenan aku ndek bojo ngene iki aku senenge sak pole. Iya. Ora apa yo, ora tak pakani 7 taun ojek ngene iki terus kok. Iya, alhamdulillah. Aduh. Oh, edan. Guyi. Guri ya, Mas. Ha, yo. 6 slendro apa barang? Eh? 6 piye? Slendro apa barang? 6 slendro apa barang? Slendro. Slendro ki yo ngiwo. Nggih, monggo. 6 ya. Ben gampang ya. Mas MC iki koplak ngono. 6 Mas. MC nek kopong yo. Kopong nyemoni arep bojone Mbak sing lemu iki manderan kowe. Yo Lek. Yo aja nangis Mbak, tenang wae. Aduh, kok disangoni lho. Aja turu. Apa Mas? Kae senggane piye mau? Balenono sik. Selana darek kompak mentong. Lah iya to, dino iki. Aja turu. Lho. Teke barang oh Mas. Aku ya ra penak karo nek bantar kene gak wani ya. Heeh. Nek kene nek sumpak men. Lah iki beda, sing bantar nyanyi dudu awakmu. Aku ngono ya. Pas aja turu kene nyanyi awakmu genah tetep nganggo e soalnya weton nglangon. Sing genah e. Oh iya. Sore kaki. Pun didharien Mbah, telaske bar telaske nggih kalau caos ini mboten napa. Ana dewa ngangklang jagat. Jen, ibu iki do mersani sampean iki mesam-mesem lho Mas. Do gumun lho Mas. Ki MC dik bagus men cilik. Jempes, Mbak. Lah yo metitil. Cilik-cilik mpok ngerti kowe. Lek kanten. Wis. Kuwi delalah pas kowe karo wis cilik. Nang iki aku ada ngerti iso gede kok. Iso to? Iso. Berarti semaya wayah, Mas. Nyangkeng pokor kekencanane. Tuntunamu tak abot, Men. Oh, MC kok juweh abot sapi po? Iki wong yo Kang. Jane rupane yo ayu ning tangane tek kecinge ram. Kowe pengen ngerti. Rumangsaku iki jane nek mangan mbok kaya kancang-kancane to gak? Kaya Bu Waljinah iki ndelok. Wangin ti Mas. Segere cece bojong mambune tangane. Bareng aku Mas. Lah. Neh, Budhe. Salamane Budhe. Lah segere bareng Mega. Lah nek ra percaya Mbah. Mang salaman Mbah, nek rambutan percaya. Mang salam bareng Mega, mang ambu Mbah. Nggih. Lho malah dibakoi to. Mang ambu. Jenengan mang ambu sik. Diambu sik Mbah. Mang ambu, mambung mang diambu sik. Mbah. Wangin apa? Wangi Mbah. Kecinge ra. Lho. Wangi teko mburi. Ayu ya ayu, Bang. Ning pakanane batang lho kecing. Wong nggih Bu nggih. Ha. Nang ngapunten iki malah diantemi tenan iki anggo. Nggih. Pun tenang mawon. Yo, lawuhe tahu seger. Jaluk ngapura sik. Jaluk ngapura sik. Wong nggih Bu. Bu camat nang ngapunten nggih Bu nggih. Bu camat nyuwun ngapunten. Alhamdulillah. Kudu sing sopan ngono. Pun didharmiyen Bu, kesanipun seger. Alah, alhamdulillah. Isi ini tunggu tata tulah.
Halo. Ndang ngadeg to ning kono kuwi. Kowe iki ndang ngadeg. Rumangsamu ya, Rok. Iki sing ngadeg to? Aku ya wis. Ndang ngadeg karo ora kok padha karo tamu niki piye? Ya piye, jeng siang Pak Haji. Alhamdulillah Mbok penalang ngajeng Pak Haji. Nggih, teng wingking mawon. Nggih. Ya iku bagian nipun non sewu Pak ingin wonten ngandap ya jen elok ya Mas paribasan kaya memedi lah bilang rungok roh krung suarane ra roh rupane. Aku jan gumun lho Mas. Neng mbok dados napa? Nggih. Merga menika kawontenan. Latar kok tingkat ya Mas. Oh, gone Mas. Kondang tenan gone Mas ane Mas iki. Man iki kondang kok. Lah iya. Kene iki sing latare tingkat jemene omahe. Hmm. Wong melek sabarna. Remo aduh yo ka lebokan mah aku ki langgam iki ngono bawane nene langgamipun napa mbah ketok er remen alah das pundi rebana wok wuyung nggih lara ning lara Hey!
Tak gone kompak kabeh merok. Mong aku do waro sudah keluar ya mas. Mobilnya kalau mau ki entuk sasmito. Caos pakromatan dematan kadang pisan. Sampai baripun kepareng Mega Jumeneng mangke kasuwun nderek Sukomahi Bagyo. Makaten partai kula tampi mangke mangke sinten monggo kepareng kula nderek kewala. Dodoko somo parang kembali ke habitatnya. Doyo wonten ing ladan Jatirejo ing pramila sakdereng kepareng kondur sasmito ing ketampi monggo sinten ing badhe kepareng nderek suka mangai bagyo mumpung wonten wekdal mirunggan. Nggih. Monggo Pak menika kadang pesan saking Jatirejo sinten saben lan padatan nderek sesekaran minangka cundhakanipun lampah mbok bilih. Monggo. Sinten Pak menika antuk sasmito kala wau salah setunggal badek parang dirik suko mai bagyo makatan pawarta ing lo tampi sebab sak bari es kan kondur biasa nih neng biasa mboten kula mboten patek duang nih mge yeh oh biasa yeh mboten pake ngidok berarti jih monggo selan widiwati ing ongkok kali monggo menyanyi pun Mbak Esti Wijaya. Kene Mbak Esti nyambut gawe kene. Aduh. Kok nyanyi piye? Nyanyi piye Mbak engko? Mboten. Apa Mbak atek apa piye layak to? Mas Mani anggere. Iki lho Mas. Sing jenenge Lekman ki sik iki. Oh. Kowe to de. Eleh-eleh bagus e ram nek nek ngene iki jan koyo kowe koyo presiden sing pertama. Lah. Jan. Nek ngene iki tenan kok. Jan. Koyo ngusungi ngurusin anak-anak lah iya, kayak Bung Karno pinter men wiki disik milah rek ya dok entah lah ngetingkring ngono apa nih? Ceretim rumah oh. Moga ya, apa mas? Manut sliramu, sing kira ora pamundutan saking Pangambyong manten oh nggih, Pangambyong manten, wonten panyunan lagu, kantun dawuh wonten pak? Nyuwun apa pak? Enten boten boten wonten, oh, sing penting wis tak atur ke nyanyi dewe ya mas? Nyanyi dewe, monggo ya. Wo? Eh? Alah mangke to bubuk urung-urung rek ya rumangsa kebelet rek ya. Eh alah Pak Irak ya melu rek ya teko kene kebelet. Oh layak to kebelet. Oh, Sulawesi. Nggih nakno kabar-kabar to Bu nek Pak teng Sulawesi niku. Lah nggih to. Terus nek ngabari kowe terus kono apa? Ya tegese nek enek apa to apa rek ya jenenge kanca sul ngoten lho masuk. Oh ngono. Ya. Nggih, monggo. Mbak, caturke.
Iki gak pakai bawa ya? Betul sah ngagem bawa. Kelayung. Pun je, tetes sing tresno. Tetes sing tresno. Wih, nyanyi bro. Ora. Oh, Pak Min MC. Oh nggih. Oh nggih, Pak Min MC saking monggo. Oh monggo, siluun tumenggung. Sapa mau Min? Master of Ceremony keparengo. Nyat saking sasana Palanggan kepareng Dek. Suko mangibagyo wonten ing panggung suko parisuka. Nggih. Pak Min MC, monggo jumeneng mriki. Nggih. Tete sing tresno, monggo kepareng penontonaken Mas Oyot. Monggo tete sing tresno. Monggo, Pak. Terima kasih.
matur nuwun Mbak Esti, saestu Mbok bilih menika suka parisuka kaladuking wicara Mbok bilih samangke kirang parayogi sebab non inggih menyang Solo tuku kloso kakean crita tanpa guna yupainem gendong tomblok kakean gunem ku ndak ngedoblok ing pramila wekdal mirunggan mangsul dumateng menyanipun Ki Pambyawara Lebdo Panyandra semoga nuwun. Yih, panjenenganipun para pundin, para sepuh pinisepuh ingkang binekten. Pawiwahan dungkap paripurna. Namung kemawon pahargyan wonten rena kalenggan piniji dereng paripurna. Mbok bilih sagung tamu kakung wiyah putri kersa lelenggan kanthi suka merdikaning penggalih. Panjenenganipun Ibu Sinah ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kanthi menika sampun sawetawis para penderek Sang Sri Pinayu Bagyo kekalih ngenyo prateng jroning sasana pahargyan kirang langkung wau jam setengah sedasa. Pramila sampun sawetawis wekdal. Kanthi menika mboten ateges nundung dhateng panjenengan sekalian krana pahargyan pawiwahan dungkap paripurna pratandha ripurnaning gati mbok bilih Sang Sri Pinayu Bagyo kekalih sampun jengkar saking sasana kursi tinengkung jumeneng sak ngandhaping wiworo prabaya seler sak ngandhaping pekajengan ngontapaken kunduripun para penderek pratandha paripurna namung mbok bilih para-para warga dusun Banaran kepareng lelenggan wonten niki ngiras pantes ngregengaken swasana kekalian kalih selanada matur nuwun sanget. Kula minangka Pambyawara Purwa Madya Wusana kirang langkungipun anggen kaluh ngaturaken rut-urutaning tata cara den agung ing aksama ingkang tansah kawula suwun. Panutuping atur kawula akhiru kalam babilai topik walijaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunduripun sagung tamu nderekaken wilujeng kundur mugi saged rahayu keng sami pinanggih kasuwun panjurunging pamuji Lebdo ing karya ing wasana katur dumateng poros kadang campur sari ringkesel lanada sumangga para kadang